Ramyang ningkang sasongko kumanyar Gorming puri manggen tanpa siring kang mamas murup ing langit Awikna mastu purna sideng awikna mastu silat mring wang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana sono sinawung lamlo pesta masretantun lambang Buddha jenantur tutur katila tula-tulat mrilat ing paradya winursita upama pramniskara karana gyati ing jaman purwa pinarti tameng lalut pemangke teka pasraning Gupita tanpa nengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining
wayang Purwa. Purakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa. Yen Narasaya karaos mulat sarira hangrasa wani. Muruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca. Jarweh wis rinakup caing carita beji wis gemelar. Jroning pagliran ya iku sejati namriksani pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darem Yang Kartika pinurba kodrating kawasa. Salira triyangi dari bawana purwa tekeng duk sina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar kaya sinrambun kaya Jawapati ngrembya. Dadya padhanging kutu-kutu walang atoga bulun wana miyang bulun toya. Dadya branakan tanpa wicalan. Padhang trawangan nari Sanghyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat. Mungguing jagat pitanduk mungup-mungup. Mungguing hangrani bukir abang merengangah. Lamun kaiksi yayahan dilato bumi. Saya dangu sumunu Sanghyang Arka. Kados meblak kelan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari Sanghyang Basanta. Tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuking gunung kenemelan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu selaing kawula dasi den rasa ngupaya buga garap Tegal Sawai anglur selur tanah pedhoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane saweneh ana pirembagan Samarawangi. Sanghyang Arkasaya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ingkang madani kekuwunging praja ing Indra Prasta. Ya praja ing Amarta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Marmongipun garis 100 tarantu kali 1000 tanjang ketiga. Krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sing asapan ya menawi tinampi ombak samudra biru langit kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakri ing wisik. Samene kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarisa susun pek silawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran Kersasana jembar, kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuha ngrembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe roning klopo pratandha bumi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit. Linggak-linggok lampahing tuyung mijil saking sendang-sendang. Mening tirtane iline pinara para prayune tinampi wadhuk benendung-bendung. Kinarya hangelini sawah miyang pategalaning Narakisma. Wekal panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang sela. Sadaya tinanduran tantura kang murakabi tandya Bathari Sri aglaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Pategane nangga Palawija ngrembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingone raja kaya pitiwen sangsang rembaka lamun sang aglaring mangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebi saking tindak Durjana Tuti. Samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwin negaring Amarta. Wana gunging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumrah. Sadya dadi regu-reganing lingkungan. Langkung-langkung lamuta tinaliti. Jalma sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya. Tebing wada winada. Anana mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji ujus mapan jati ing jejiban. Ing ngempiji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya. Kenging binasake negaring Amarta nalika Sumara lagi ngancik marang jaman kencana.
Panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah aripah karto tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta mesaraning adil praja Ngamarta menang ngucapno dosa namaning Sang Nata dasaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka Nata lamun Andragana ngaguna tan kandhak gunaning jalma luhur datan lungkul-lungkul andhap tan kasor ing sesami Risa juga lenggah madaning dampar kayap sangganing para byada manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun banyak dalang sawunggaling kaca asdi panggo kang samarama ginebutan naring manyura kanan kiring kongas gandaning sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan tembene kampuni ngosana sifat kamanungsane panjaya Sang Hyang Bathara Darma Angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan pepanggengeng pasebaning para wadyabala miwah para kawula mbegamber blabar yayah samudra datan tepi datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling praja Ngamarta miwah sangganing para kadang ingkang sampun kepareng jangkep madaning Datulaya kawistingan ingkang bergagah yayah prayitning kewuh nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuing naga menika ta warnane panenggak Pandhawa Satru ing Jodipati yen nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Bratasena ya Wijasena ya Bimasena ya Sang Kusuma Yuda ya Sang Kusuma Dilaga ya Sang Ganda Astratmaja Gagah Wideksa Kudhek Wok Simbar Jaja turta kasiunengan kasekten linangkung jumeneng Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa Satru ing Madukara Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunthi Dwi Batsa ya Sang Mahabau ya Sang Kaliti ya Dudakesa ya Bambang Margana ya Sang Suparta Sadra Bagus tanpa cacat gawa ya Teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondhang dadi sutraning rat kelanging jagat lan curing bawana datan kantun ora giling Pandhawa Satru ing sawajajar tuwin bemira tawu Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen Sadra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandekane angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jayander mlabar sanggang punane nayoking samya gantung sibo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan posala labet kadamara sibo ing alun-alun hambludak gendera reruntek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondeng mangsa labu paing megar pindha jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing ngarangep ya jati ngarange mangsa ketiga Palandiri kating ngarep didem permanem tanana bane ing walang alisik nadyan gegodhongan tangung ubah samirana datan lampah kapur sama swaraning pradonga menyang rangin miwah pangli ing waranggana dadak sakleng ngangge kawistingan rawi punata agung ing Ndarawati sumawon teng Mandura riwesnya minggah Datulaya ya lenggah jajar kelawan Sang Buminata ing Ngamarta parandene sanata dereng kepareng medhar pangandikan anyarengi bendhe munya mangungkung dadi katandha bilih sanata medhar pangandikan teka mangkono jeneng pangandika sanata Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lesan Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbengrat
Sretinon ning Pasewaka Sretinon ning Pasewaka maneka Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma Manik Narawata Prabanyo kang merat kenyaring tejo laliwaran lir ki lat sisiring dadit
Wimbo kekanda mre ingin katiuping maruta mando sabaran mangambar kongas Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu Ndrawati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangistungkara wayah Bathara jagat nuring nggih Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula non nuning nggih Yayi kula kinten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Dwaraka dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma miwah Koko Prabu Mandura sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Upacara wayah tur jagat Pathik Andra Jaladewa Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura wonten Praja Ngamarta durga mendhak kala sirna anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma namung keparenga ing Ngraka ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kaicalna jiga kelawan pekewa Durgama Sangga Runggi Koko Prabu Mandura Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun rakanta ing Mandura dinten sakmangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo. Sira Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine tinemu Taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Werkudara. Kresna kakangku apa? Yen piranganing para nayaka Punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan nata ing Ndrawati. Tak
tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen to Werkudara ngaturake sembah kelawan Nata Ndarawati, paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa, Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput kelawan kadangku ing Ndarawati? Yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang, aku ora bakal selak. Waton kowe bisa nuduhake dosa keluputane Werkudara. Werkudara, apa? Satemene Si Adi ora nandang luput kelawan pun Kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kelawan saban-saban ora kaya dina iki Si Adi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrahing titah sewantah. Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Si Adi ngaturke sembah kelawan pun Kakang, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahe Werkudara, ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembahe Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Ndarawati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembahe sing tinemu mudha. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanana. Merga kowe ora nampa sembahe karo sing enom. Wis ora sandadak pengestonan. Ora sandadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateka dhewe, aku mateka dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pasduluran antaraning Si Adi lan pun Kakang. Apan kowe sing marahi ora nampa sembahe Werkudara. Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang nggone nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampanana. Wenehna ngono, apan-apan tak jupuke. Kosek to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara, dadak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, wonten paring dawuh tampanan sembahe Werkudara. Werkudara nggone ngaturke sembah lahir batin kok dadak mbok perceka werna-werna. Werkudara, nggih. Ya to Yayi ento pancen kaya mengkono, sembahmu tak tampa lahir batin pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadangipun Kakang ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma Waning Pintu Wasi Jaladara Anom Krasana Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti ento aku ki bule. Ning mbok ya diucapke ana sanggon-gon. Isin dipirsani para nayaka Punggawa semene akeh. Mbok ya nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik. Kok bule lho? Werkudara. Nggih. Mbok ya aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Koko Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-nggon. Kabeh padha prisa yen to Koko Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Koko Prabu Mandura ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki rak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping 1000 wungkas. Werkudara leren kowe malah bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule, kowe aja nutuh karo Werkudara ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip ing alam padang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa yen bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawaning ati. Wujud bule tampanana kanthi bungah. Nadyan kowe diparingi cacat tampanana kanthi bungah, merga wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak ngresula? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule, kowe aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugata ning kayangan, kowe gugata karo para dewa, gugata karo sing gawe urip.
wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip sak suwene tekan dina iki, atimu ngresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngopo, nek uripmu tansah ngresula, dosamu tumpuk mati timbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara, tak tampa nggon wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-nggon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak ya Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadekake jimat Koko Prabu. Sembah kula kunjuk. Arjuna ndak tampa Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku Tampanono. Ya pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanono. Ya kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Menika kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Ndarawati ning Praja Ngamarta. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa ta sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka. Bilih kelenggahan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula diangrakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Yayi, kula wonten timbalaning adhawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun Koko ing Ndarawati. Namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka ing Ndarawati. Krana pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tanpa beda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinju dhateng Praja Ndarawati, kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengku kados dene negari Ngamarta Yayi. Koko Prabu nokno inggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesemban kula ing mekaten daya-daya kula cumadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka ing Ndarawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ingkang sepisan tetinju dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan kararjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka ing Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ing Raka ing Ndarawati. Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta. Andra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas gandanya maweh raras renaning driya
Suraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Nuwun pangapunten. Watawis sampun ndungkap tigang candra etang kelengganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketewasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarten antuk karya. Mangsa kala ingkang sampun katetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi lampah sarinaritis sesemek ron raja mala bebantal bata sarimbak. Kawursita sasmitaning jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten-repotipun ing Raka Ndrawati Yayi. Nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barba pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten Yayi. Sanget boten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng Garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng Garing Amarta. Wigatosipun supados ing Raka minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati saged paring kepadang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih ing ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suruh sanget panyuwunipun ngraka ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sakbiyantu boten-repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi parenga mbabarana ingkang sejati menggah menapa ing ngedakat tindakan punta sakadang. Punta sakadang boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng-paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja Yayi. Pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nun mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi song-song pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa 5 ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat nalendra ingkang tilaring tetarosan langur yen kula badhe ananting dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kaboyong wonten negari Ndrawati. Yayi, mugi parengani bali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin waragil. Koko Prabu mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca. Dara nggih. Mara Yayi yen pancen darbe penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja nganti ingkang karembit. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa isa kaya ngene kahanane. Merga panggula wendahing Kresna kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ora bakal keri, mesti melu madhangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet.
Kresna ora bakal keri, mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara, Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine, Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wenthahing Kresna kakangku. Mula aja nganti awel. Pustaka Jamus Klimasada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Ndarawati. Koko Prabu mboten arep barba pisang dhateng pangendhanipun Kakang Mas Njodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Njodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari weweteng wonten negaring Ndarawati keparenga pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada kaparingna dhateng Koko Prabu Ndarawati tumunten dados sarana birat penandangipun para kawula sak Projing Ndarawati. Koko Prabu, Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu Sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu. Kepiye Yayi monggo penemuning Syadi ingkang tinemu Waragil mara gage matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahake marang sira Yayi Sedewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda-kura rek kagiri-kiri pro nanggono magawi gelar Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Waragil Sedewa upamanipun Kakang Mas Werkudara upamanipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadhahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndarawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndarawati menika minangka dados pujangganing praja ing Ngamarta miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung nuwun sewu. Wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atur nasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Wonten lepat atur kula diagung pangeksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Mara gage Yayi yen to pancen Syadi darbe penemu matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dene ngangka kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka Jamus Klimasada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ateges sakmangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kaliyan pustaka Jamus Klimasada menika krana menawi pisah kaliyan pusaka menika sinten tiyangipun ingkang boten remen kaliyan para Pandhawa badhe angel mijet woing ranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sanget panyuwunipun ing Ragil bilih sakmangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika bathinipun menapa menawi pustaka Jamus Klimasada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Koko Prabu.
satriya jagat pangestu Ngara. Lah dal. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyakara bawamu tumrapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Nuwun mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mengkono ning Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Kowe ora usah dadak mbok tutup-tutup wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Dewa, wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancahi rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kalian paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus, yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa gokean cangkem. Wah, rasa kakian gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Klimasada men diboyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Kaka Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang pragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidhal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengatur menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kaka Prabu Ndrawati namung kula. Mila dinten sakmangke Kaka Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying mbumira tamu pun sedewa. Sakmangke nggih menawi Kaka Prabu menika kula nuwun sewu kula mboten dakwa malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kaka Prabu Ndrawati gandeng sampun tinarbuka sedayanipun malah samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon. Kaka Prabu kula nuwun pamunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kaliyan trengcangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten sakmestinipun Kaka Prabu. Sedewa, wonten maring ngadhawuh. Kaka Prabu Ndrawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Kaka Prabu Ndrawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa, sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthahing Kaka Prabu Ndrawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Kaka Prabu Ndrawati, nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kaka Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndrawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu. Ingkang dados kewajibanipun nata Ndrawati menika namung nggula wentah. Nggula wentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalendra Ndrawati. Inggih menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Weh lah. Lah kok malancang ucapmu? Kowe malah ndakwa sing ora-ora menyang Prabu Ndrawati. Ming perkara pustaka Jamus Klimasada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndrawati mengko yen negara Ndrawati katon tentrem, pusaka bakal dikondorake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nuwun mapunten, kula mboten cubiya. Namung sedaya menika kedadipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Klimasada, tumunten sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa, sinten ing badhe kacucuh? Mboten wonten. Awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati. Kula aturi menggalih. Kula nyuwun mapunten lho, kula menika mboten ndakwa dhateng sinten-sinten, namung kula kepengin upamiya Kaka Prabu Ndrawati menika ngersakaken pustaka Jamus Klimasada, mbok inggih Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndrawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa, wonten dawuh. Muni ya pisan, Kas. Ora ikhlas.
Inggih. Wah, ora pisan ora pindho. Adi sing ngeyel dhewe kok mingsing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Ndrewili omongan kaya grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Yen pancen ora wani, kowe matura yen to sarujuk Pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndorowati. Matura. Inggih. Matur dhateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, Ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan ndong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arti banting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo Ndang matura. Inggih. Matur kados pundi? Barep kakangku. Aku sarujuk Pustaka Jamus Klimasada diboyong ning Ndorowati. Inggih, Kakang Prabu, nyuwun pamunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndorowati. Muli piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndorowati. Ora sarujuk. Nyuwun pamunten kula mboten mathuk Kang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nyuwun pamunten kepeksa kula mbadal dawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek ndasmu dina iki. Kandya Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke Surakatite kambah ongke Surakatite merut layut sagung Praratu Werkudara Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Tayomono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawuhing kadang tuwa tayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Ya men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat golek tambah siji. Sapa Yayi? Saentuke. Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi ki malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndorowati kepengin mboyong Pustaka Jamus Klimasada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tandha bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Kala wektu dina iki ora sambok gagas. Sedewa minggat ya men. Bali ning kasatriyan ya wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Nggone barep kakangku maringake Pustaka Jamus Klimasada. Perkara Sedewa aku yang bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? wani tumindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, tumunten sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu gandeng adreng para kadang anggenipun masraken Pustaka Jamus Klimasada
Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani Projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negaring Ndarawati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi kula trimaringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Inggih Yayi. Biar katalika wau wis mengker nata ing Ndarawati nampi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada tinampi saking ngrayi nggih nata ing ngamarta Prabu Darmakusuma sigra mandhap saking pendhapi wis ora katon citraning nata ing Dwaraka amboyong pustaka Jamus lima sada ucap kacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negaring Ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gira Petruk kanthong bolong sumawur Bagong nyerpepeh pindha sata metarangan. Tata trapsilanira
ngagemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu atus mendi Yai menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta ila jagat Dewa Bathara. Wah, nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ana ing ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, padha rarja sak praptanira. Tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan paring pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan lho nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang-tawang sinuwun ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya kok padha karo Petruk niki latihan sareng-sareng sinuwun. Iya kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa? Mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung bola padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana. Ngene. Oh, Gong. Cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petruk dalem padha raja sapraptamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong padha raja sapraptamu. Mengantunipun Ndara Werkudara.
tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk balenana idak ndasmu. Pangaturipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petro Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petro ndak tampa. Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tampa. Petro kantong bolong Padhararja, Ndara kula bekti kula. Iya ya Petro tak tampa. Bagong Padhararja, Ndara kula bekti kula. Iya tak tampa. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Golekke wong wae. Golekke wong piye? Maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang sok ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Suwun Prabu Darmakusuma? Ya, tak matur. Petro dalem. Ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sambi Suwun Prabu Puntadewa. Menawi mun lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yo gene kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon Karang Kadempel. Petro eneng opo kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutokke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Ya gene Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng ngamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mung kaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keketeking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane bapak. Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati ya. Lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki iki endi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrek bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak. Butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki endi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten.
Pun wonten sesasi niku bapakne niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, "Butuh apa, Pak?" Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wis do ora gelem do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika. Do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk, guk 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 ngono. Tak kira nek kirek. Bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genane. Bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Ngoten niku. Mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do teng cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinwun Prabu Puntadewa Pandhawa 5 atur ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih. Ngemuti bilih sampun marambah makaping-kaping bapak mriku mbantu dhateng para Pandhawa. Momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang. Pandhawa mboten pisah kalian bapak. Nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel, dadi srana tambane bapak kok ora kelakon. Nggih to? Percamu, percuma. Hah? Percuma.
Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sanesing kawit biyen kula ewangi ning ora ngerti males kabeciane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan Sang Sunan Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sunan Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu Ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heeh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdi ning Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa baleke kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah, rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kuwi ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula jan-jane matur ngenten iki kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga, Bagong. Sebabe ditundung karo bendaramu. Sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya, Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye? Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya, Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Alah dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki apa to? Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa adimu ki piye to? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. Pun kajenge nengke mawon, mbangane nguyuh sak nggon-nggon nengke mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon nengke mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Lho, kono hubungane karo pustaka Jamus Klima Sada? Iya, Bagong. Terus
Ngene kowe tak critani. Nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya, Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Tumuli kabeh sarembuk pustaka Jamus kelima sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Lima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan rawan kowe merga pendhawane ora ganep, pusakane ilang, Bagong. Wah, wis, Tru. Yo, mulai karo mampir golek bandosa. Lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur walik. Kualik. Hah? Turta. Oh iya, Ndring. Turta. Ming turtae kok kualik pemikir aja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho. Kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegebluk apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono?
Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Manus maning jajalanat iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndrawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak apa. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe merga maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndrawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Merga jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken dan Sunan Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep apa? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Ndrawati panjalmaning musuh. Aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isamu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampenake dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe, bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba, enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki sik kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Ki engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan.
Anggepe apa? Apa dik ora aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Balajayu. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba glendang nang kono. Ayo metu jawe raden negare ati. Werkudara. Iya. Arjuna kula wonten paring adhawu. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar lara. Wah, tumulya ana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, Sing wigati ayo Budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Kaka Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. ya barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna ulunten maring adhawu bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun marmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yai Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining paranggilan sanata sakundur ngedatun jeluk saking gambaran ora kenapit gambaran gading
kadheraken sangganing Plomban Cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon kawis saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau